warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syafa'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuhibbunal khalqa wa yansawnal khaliq. Wa yuhibbunalan tuman sopo umati al khalqa ing makhluk. Wa yansawnalan lali sopo umati al khaliqa ing zat kang dadi ake makhluk. Fasyahsu moka utawi awa-awaan iku iza amala ing dalem nalikane angan-angan sopo sahas nasiyam mongko lali sopo sahas al mauta ing pati wa ahwalal akhiratilan piro-piro perkewe akhirat wa robobalan temen sopo sahas fitunya ing dalem dunyo wa isrotil kholkilan nyerabungi makhluk. Fayaksu mongko atos opo kalbu atine sahas darurat dan kelawan mesti wayan saulan cukul anha saking dunyo opo tarku toat ditinggal toat walka salulan aras-arasan anzatil akhirati saking golek sangu akhirat watasvifulan ngendi-ngendi bitaubati kelawan tobat. Di gang nomor gangsal ya, dari Kanjeng Nabi Dewi, besok umatku bakal nemoni zaman teng zaman diku wong-wong podo seneng karo makhluk Gusti Allah dadekne laline kalian Gusti Gusti Allah seneng enek makhluk dadekne lali kalian zat ingkang dadosaken makhluk. Fasyahsu iza ammala nasyal maut wa ahwalal akhirah. Mriki Syekh Nawawi dawuh nek mergane wong niku nek kadung nglamun angen-angen. Kadung angen-angen kadung nglamun bakal lali karo jenenge pati wa ahwalal akhirah bakal lali karo perkara-perkara sing besok bakal enek teng akhirat. Warubah fi dunya seneng kalian dunyone akhir isrotil kholqi seneng serawong karo wong li wong liya. Nek wis ngoten ya wis fayat su kalbu darurotan pun mesti otomatis artine iki bakal dadi atos. Nah iki sing parah niku ujung-ujunge napa yen sa'u anha tarbutoka akhire napa wani ninggal ning ibadah wal kasalu an zatil akhirah aras-arasen golek sangu ke akhirah akhirate wa tasvifu bi taubah nunda-nunda nglakoni to tobat niku ujung-ujunge niku ujung-ujunge nggih niku nek teng hadis niki dipun dawuhaken nek Kanjeng Nabi dawuhkan al khalqa makhluk berarti kan kabeh nih sedaya ingkang dipun dadosaken kalian Gusti Gusti Allah. Tapi ini wabil khusus nih. Wabil khusus nggih menika bojo karo anak. Bojo disana tak makhluk ya. Lagi anaknya ya makhluk.
Mergane napa makhluk ingkang dipun sebutaken teng Quran sing dadekne wong iku lali nggih bojo karo anak. Teng Qurane teng surah At-Taghabun, ya ayyuhallazina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahzaruhu. Dhe Gusti Allah. Hei wong-wong sing ngaku iman, sak temene nek antarane bojo lan anakmu iku enek sing dadi musuhmu dhewe. Fahzaruhu, ati-ati yo. Dhe Gusti. Gusti Allah. Dados engkang disebutaken teng Quran iki namung kalih bojo karo karo anak. Kerana gihli annahum sababul wukuk fil ismi au fil ikob au fi mihnatim minallah. Bucu dan anak ni termasuk salah sisi ni sebab tiang niku wani ngelakoni dosa, wani ninggal ni ketaatan, utawa tiang niku angsal jopo saking Gusti Gusti Allah. Fala yahmilannakum hubbuhum ala khianati. Jadi ojo sampai senenge kula panjenengan nek makhluke Gusti Allah terutama bojo karo anak iki dadekne kula panjenengan wani khianat kalian Gusti, wani khianat kalian utusane Gusti Gusti Allah. Nah, aduan iki de Gusti Allah aduan musuh nih. Musuh luwe akeh ya. Bujuni sita ya musuhnya sita. Nah bujuni loro musuhnya lo. Loro anak akeh ya musuhnya berarti lo ya. Ini namung istilah mawon boten kok musuh tenanan boten. Namung istilah mawon. Li annal insan yaltahi bihim anil amal asoleh. Mergane uang niku gampang lali kalian ngamal goro-goro buju dan anak. Au yahmilunahu ala koti adir rohim utawa kadang bujulan anak niki dadekne tiyang niku gelem medhot seduluran. Wa li hadza qala Allah, perkara niku nggih teng setunggale ayat Gusti Allah dawuh, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wa auladu wala auladukum an zikrillah. Jo sampai bondomu, jo sampai anakmu iku dadekne amu lali iling kalian Gusti dan Gusti Allah. Ibnu Abbas niki nate dawuh, haula irijalun min ahli Makkah aslamu wa aradu ayatu annabiyya. Biyen niku zamane Kanjeng Nabi enek wong-wong niki, tapi omahe adoh niki. Omahe adoh. Enek wong-wong sing mlebu Islam tasik teng daerah Makkah tapi mosok saat niki paling nggih bidu kelurahan paling tapi cek kediri ngeten. Tasik teng daerah Makkah tapi adoh karo Kanjeng Nabi. Ngrungu enek Nabi ingkang dipun utus kalian Gusti Allah akhire mlebu Islam pengene niki. Pengene mbuh niku seminggu pisan utawa pirang dina pisan sowan teng Kanjeng Nabi. Derek belajar kalian para sahabat liyan. Liyane pengene ngoten. Fa aba azwajuhum wa auladuhum ayyadahum, tapi delalah anak bojone mau ditinggal. Anak karo bojone mau ditinggal. Mau ditinggal. Falamma ata an-nabi wa ra'au nas qad faqihu fid din li ta'akhuri haula anil hijrah fahimu ayu antibuhu. Terus bosorotok suwi tiang dibosoan teng Kanjeng Nabi niki delalah para sahabat wis pinter kabeh. Namung wong sing boten sah delok koncane wis iso babagan agama, wong etok sing gak iso. Akhire kepikiran guru-guru bojoku karo anak. Karo anak. Akhirnya nopo, akhirnya niku diyakinke duwene niatan baik. Aku tak mulih tak amuke nek iso tak kaplokane. Ndik ning saya itu. Ayo angki bu.
ya itu kan disiksa nih. Jadi gitu, menawi gitu di kampung ini gue di kampung itu. Nah, akhirnya temurun ayat sawi sini. Terusan ini, terusan nih tentang kata gue gini. Wa in ta'fu wa tasfahu wa tawfiru fa inna Allah ghafuru rahim. Nek awakmu gelem ngapura iku luweh ah kaya api. Nah, ngoten. Terus enten niku cerita saking Ibnu Abbas niki ya. Cerita nek ayat ingkang enten teng surah At-Taghabun niki temurun teng tiyang ingkang asmine Auf bin Malik. Auf bin Mah, Auf bin Malik. Dados niki salah setunggal sahabat nih, Auf bin Mah bin Malik. Nah, Auf bin Malik niki tiyang ingkang gadah keluarga, ingkang gadah anak. Gadah keluarga gadah anak. Fakana iza aroda al-huzwa bakau ilaihi warakum. Akhirnya nopo naik kapane para sahabat Kanjeng Nabi budal perang. Arep perang nih lo digandoli. Anaknya karo bojone nangis nah. Nangis-nangis. Wakolu ilaman tadauna. Akhirnya nge nek ngomong nge, nek ngomong buju karo anaknya. Sampai arep nanti lo. Mau tinggal nanti ya. Mau tinggal nanti ya. Fayari kulagum ba fayak utu adlus. Akhirnya nge guru-guru welas. Akhirnya gak sido budal ba perang nih gue. Jadi pun saat ini sampai yang ini ya, jadi bujuk dia anak maksudnya arep budal perang, budal nanti sih digandoli anaknya nangis-nangis, ya wis gak sido wis gak sido dan ini kebetulan nih, ini nek rian kan ini nopo yang muslim nih gue sekedik nih gue tengah dan kata terus nih ancan dibutuhnya tenanan ngoten dibutuhnya tenah tenanan dilalah kok anak bujuk nih ngoten nih gue ngoten nih. Wasaka zalika ilan nabi fanazalat hadhil ayah. Akhirnya nggih watul teng ajeng nabi, akhirnya temurun ayat iki wau. Antarane bojomu karo anakmu iku enek sing dadi musuhmu dhewe. Musuhmu dhewe. Temurun ayat ayat iku. Makanya terusan ayat niku wallahu indahu ajrun adib niku. Terusan ayat kan wonten wallahu indahu ajrun adim tengersane Gusti Allah niki enten ganjaran ingkang agung ailiman asaro ridhoallah maksude teng tiang-tiang ingkang dikene ridhone Gusti Gusti Allah. Makane dengan Kanjeng Nabi nek dawuh niku innal walad mabkholatun majhalatun mahzanatun sama anak niki kadang dadekne sebab wong tuane cetil, dadekne sebab wong tuane buduh, dadekne sebab wong tuane jereh, dadekne sebab wong tuane susah. Dawuh Kanjeng Nabi. Masyarakat susah. In marido hazina, loro susah. Jaluk gak keturutan ya susah ya. Jaluk dan jaluk ini wong wong tuane gak mampu dalam ini kan gitu ya susah. Tapi gak boleh usah khawatir. Terus nopo ingkang kula panjenengan khawatiraken sedoyo nih. Niki sampun nate dipun wadulaken kalian Nabi Musa. Sampun nate dipun wadulaken kalian Nabi Musa. Nabi Musa riyen niku nate munajat matur teng Gusti Allah, "Ilahi inni akhaful faqra du Gusti, kula niku wedi kalian larat." Wedi karo jenenge mlah. Wa akhafu miro tau maut kula wedi karo lorone jenenge Pak
jenenge pati. Gak enake jenenge pati. Wa akhofu min dzulmatil qabri, kula wedi karo petenge kuburan dhewe nek kuburan petenge kuburan. Wa akhofu min ahwali yaumil qiyamah, kula wedi khawatir kalian perkara-perkara ingkang bakal enek pas yaumul qiyamah. Niki kan sedaya ingkang kula pancen wedeni sampun dipun wadulaken kalian Nabi Musa. Gusti Allah dawa ya Musa ibni Imran, ya Nabi Musa, ing kunta takhaful fakron, nek ancen amun wedi melarat iki boten kok tenanan boten. Masuk Nabi wedi melarat kan boten. Niki tujuane nggih namung damel mulang kula pancen jenengan nek riyen nggih umat iki Bani Israil. Wonten. Sebutan kok wedi tenanan niki boten. Carane pripun nek tiyang niku wedi karo jenenge mlah marat mengke disampaikne nek omah nek omate ngoten dambal contoh dene Gusti Allah nek ajen namu iku wedi mlarat fa alaika bi salatir duha lakonono salat duha salat duha wa in kunta takhafu mirarotal maut fa alaika bi salati ma bainal isya wal maghrib nek ajen namu wedi karo ga enake jenenge pati lorone jenenge pati yo lakonono salat antarane tu maghrib bagi Anisa. Wa in kunta takhafu dzulmatal qabri fa alaika bi sholatil lail, nek awakmu wedi khawatir karo petenge kuburan dhewe nek kuburan ya lakonono salat wa salat wengi. Wa in kunta takhafu ahwalal qiyamah fa alaika bi sholatil jumu'ah wal jamaah, nek amu wedi karo perkara-perkara ingkang bakal enten teng yaumul qiyamah iyo lakono no sholat jumat, lakono no sholat jamaah jamaah ini kan ini sih dahulu Gusti Allah langsung loh nih ini kan dahulu Gusti Gusti Allah tapi yojo sholat tok terus gak nyapo-nyapo dan ini sih merepot malah ini Tuhan antok harap-harapnya suki dan ini tapi ya maksudnya yo usaha o yo yo solah yo solah tong rata-rata pun yo maro lewatan maro lewatan sopo tetes gini wong gih di kersane boten salah paham wong gih tetes cedile wong tuwo jere wong tuwo terus nopo maling kok cedile wong tuwo jere wong tuwo susah wong tuwo niki yo kudu enek kudu enek wong tuwo sak niki nggih semisal semisal duwe-duwe semisal nek gak duwe cedil ngentek wis anake gak keduman bojone yo gak kebagian kebagian cetil sing elek ya iku cetil sing sampe dadene tiyang uga gelem ngetokne hakke Gusti zakat niku lho zakat terus tiyang kok gelem ngetokne zakat niku pun cukup tiyang niku diarani boten cetil niku pun cukup. Nek liyane ya kudu panggah diatur nek mboten nggih. Bojone piye anake piye. Mas cedhel ngoten iki terus majalah nah sing elek niku majalah dadekne budu nil. Dadekne budu. Tiyang gadah bojo gadah anak niki kadang nggih kadang nggih napa semangate niki gak koyok sadurunge duwe bu. Semangat ngaji semisal atau semangat golek ilmu sing akhire kadang dadi repote kan iku akhire dadene bu dadi bodho iki sing jelas-jelas arek iki niku majalatun masalah wa marolan lewatan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di majlisin kelawan palungguan kot istalakan teman-teman ngumpuli hu ing majlisin apa atau kungguyu pakola mengkodewu sopo Kanjeng Nabi subuh nyampuro sirokabe majalisakum ing piro-piro majlis sirokabe bimukat jiril lazati kelawan
perkara kang butekake pira-pira rasa enak. Kalu dawuh sapa sahabat wa malan iku apa mukaddirul lazati utawi maknane mukaddirul lazat. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi al mautu ai huwa iku al mautu pati. Nate Kanjeng Nabi niki. Nanti Kanjeng Nabi niku nglewati majelis sing isine niki mek guyu-guyu tok, mek guyon-guyon, guyon-guyon tok. Nah, dalam Kanjeng Nabi niku dawuh niki. Dawuh. Subu majalisakum bimukat dirilazat. Isenono majelismu iku karo ngiling-ngiling perkara sing iso ngilangne kabeh rasa enak. Sampeyan perhatikane dawuh iki. Isinen mboten kok mandheka nek muguyon iki mboten nggih. Isinen yang subuh niku nek maknane campuren niku. Berarti guyone yo mboten napa-napa, tapi nggih sesekali isinen majelismu karo perkara sing dadekne ilange kabeh rasane, rasa nikmat, rasa enak. Para sahabat iku tanglet, maksude napa to Kanjeng Nabi? Perkara sing ngilangne sedaya nikmat iku napa? Dikasih lebih al maut yaiku pati. Dan subuh majalisakum boten kok terus diangge oleh guyon boten. Nggih. Dadi kan dhewe subuh campuren kan ngoten. Dadi kan guyone panggah enek tapi sesekali campuren karo ngiling-ngiling perkara sing dadekne ilange sedaya rasane, rasa nikmat. Kadang kadang gih tiang nek maca sak kelibatan mawon iki mungkin gih akhire nopo pikirane gih ngoten, oh berarti gak oleh guyon iki mboten-mboten. Mboten kok. Tapi campuran kan ngoten. Campuran sesekali yo ilingo karo perkara sing niku ngilangne sedaya nikmat. Wal makolatu ta makolah niki karo kanca niki. Dadi kan dewe Kanjeng Nabi kan seneng karo makhluk lali karo zat sing dadine makhluk termasuk nggih kanca niki. Niki kan guyon ya mesti karo kanca. Kanca niki kan mboten. Kanjeng Nabi nate lewat enek majelis enek wong nyangkruk karo kanca-kanca niki guyon tok isine kan iki. Are dipun dawuh ngoten kalihan Kanjeng Nabi. Wal makolatu tawi makolah asabiatu kang kaping pitu wal isrunalan 20 iku kala dawuh sapa Yahya ibnu Muazin ar-Raziyu fil munajat ing dalem munajat ilahi du pangeran ingsun layati bu ora bagus apa alailu wingi ila bi munajatika angin kelawan bebise ing tuan kala dawuh sapa Aliun karomallahu wajh wa radhiyallahu anhu fi munajatihi ing dalem munajate Sayyidina Ali bin Bahril Wafir saking Bahar Wafir alam tasma bi fadlika ya munai du'aan min do'ifin mubtala ghoriqin fi biharil hammi husna asirin fi zunubi wa bil khata'i alam tasma ana ta ora midanget sopot uan bi fadlika kelawan kanugrahan tuan ya munai duh zat kang den arep-arep ingsun doaan ing donga min do'ifin saking wong kang apes mubtala kang den cupo ngurikin kang kerong fi biharil hami ing dalam segorone prihatin husnan tur hale kang susah asirin tur kang den boyong bizunubi kelawan piro-piro dosa liat-liat huznin turkang susah mboten usah hal turkang susah asirin kang den boyong bizunubi kelawan pira-pira dosa wa bil khata'i lan kelawan kalepatan una diundang-undang sapa ingsun pitaturui kelawan diple-diple kula liyamin ing dalam saben-saben dina mujid dan hale wong kang nemen-nemen ni pitabahuli kelawan diple-diple wa dua ilan dungo lakotokot makalah ingkang nomor 17 dipun dawuhaken saking Yahya bin Muaz Ar-Razi
Iki dawuh Ilahi la yatibul lail illa bi munajati kadhu Gusti. Wektu wengi niki mboten bakal ketinggal sae kecuali dipun gunakaken munajat teng panjenengan. Wektu wengi niki mboten bakal ketinggal sae kecuali damel donga, damel wadul, damel munajat teng panjenengan. Nah, Sayyidina Ali niki iki maksudnya contoh niki. Contoh niki Sayyidina Ali niki munajate ngaten niki, niki saged sampean waos niki saged maksudipun. Sayyidina Ali niki munajate dawe ngaten, alam tasma bi fadrika ya munai. Duh zat ingkang kula arep-arep napa panjenengan niku mboten mireng doaan min do'ifin mubtala, dungone tiang ingkang apes, dungone tiang ingkang kenek cupuh. Wari ken fibi haril ham khuznat, kerem nek segorone susah, kerem nek segorone prihatin. Asirin bizunubi wabil khotoi, kebondo karo dosane dhewe, kebondo karo keluputane dhewe. Una dipitadur kula yaumin du Gusti, kula niku ben dinten donga teng panjenengan mujid dan pitabahul wa doa, tenanan nek kula donga, tenanan nek kula tunduk teng kersane panjenengan. Lakon dokot yang dine teman-teman rupak alaya yang atas yang sun apa al-ardu bumi turun hale sekabiani wa ahlul ardi utai penduduk bumi kuma arofu ora merosok wa ahlul ardi dawai ing tombo ing sudu Gusti. Dunyo sedoyo niki kroso sempit, ahlul ardi ma'arofu dawai, penduduk bumi belas enek sing ngerti tombo kuwi kopo, tombo di kula niki no. Fahud biati, fahud mongko ngalapo tuan biati kelawan tangan ingsun faini. Mongko teman setune ingsun iku mustajirun wong kang nyuwun selamat, biafwika kelawan pengapura tuan. Ya adimu duh zat kang agung, wa ya roja ilan duh zat kang den arep-arep ingsun. Kulo nyuwun selamat teng panjenengan Gusti, mugi panjenengan ngapura kawula. Ya adimu ya roja'i duh zat ingkang agung, duh zat ingkang dados arep-arep kula. Khut biyadi iki maksude mugi panjenengan tampi donga kula. Mugi panjenengan tampi donga kula. Atai tuka bagian, atai tu teko sapa ingsun ka ing tuan bagian ale wong kang nangis, farham mongko mugi melasi tuan bukai ing nangis ingsun. Hayaan krono izin mingka saking tuan aksaro kelawan luwe akeh, min khoto itinimbang saking keluputan ingsun. Duh Gusti, kula niku sowan teng panjenengan, matur teng panjenengan, kalian nangis-nangis, farham bukai mongkong nggih mugi panjenengan melasi nangis kula. Hayaan mingka aksaro min khoto krono izin kalian panjenengan, sing izin kula niki luweh akeh, luweh gede ketimbang kalepatanku. Walilan iku kedua ingsun hamun utawi susah, wanta utawi ingsun iku lagas luham miyakti kang buka susah ingsun. Walilan iku kedua ingsun daun utai penyakit, wanta utai tuan iku dawa udai tonggone penyakit ingsun. Duh Gusti, kula niki tiang ingkang susah, namung panjenengan mawon ingkang saged ngilangi susah kula. Duh Gusti, kula niku tiang ingkang penyakitet, namung panjenengan mawon ingkang saged nambani penyakit kula. Wa aiko dolan nange akin di ingsun opo arro jauh arep-arep bakul tumangko ngucap sopa ingsun robbi do pangeran ingsun. Rojai utai ngarep-arep ingsun iku antu hakiko, yaitu nyata agi sopa tuan lima ring ingsun rojai ing arep-arep ingsun. Duh Gusti, arep-arep kulo teng panjenengan niki dadek nek kulo sadar, dadek nek kulo iling. Rob
Robbi, akhirnya kula dawuh ya Robbi roja'i antu hakiko li roja'i du Gusti mugi panjenengan dadekne nyoto arep-arepku arep-arep kula jazai utai piwales ingsun iku antu aziba yen to nyekso sapa Tuhan li ing ingsun walakin aluzulan tetapi ningungsi sapa ingsun bihusni min bihusni manika kelawan baguse kanugrahan Tuhan ya roja idu zat kang den arep-arep ingsun jaza idu Gusti walesan kula iki saged mawon panjenengan paringi siksa walakin aluzu tapi kula nyuwun pitulung teng panjenengan mugi panjenengan paringi kanugrahan kula ya roja i kersane selamat saking siksane panjenengan tafadhol mugi paring kanugrahan Tuhan Sayyidi Duh Gusti Ingsun bilafi kelawan ngapura ani saking Ingsun faini krono teman sedure Ingsun fi bala ing dalam coba iku mubtala ikang den coba Duh Gusti mugi panjenengan paringi kula ngapura mergane nopo mergane kula niki sak niki kaadaane angsal musibah angsal coba niki munajate Sayyidina Ali iki saged dipun waos kiyambak iki saged walakati pun nahar ila bitaatika wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.